Hai, saya Meida berperan sebagai pelaku pembulian. Hai, saya Lydia. Di sini saya berperan sebagai teman pelaku. Hai, saya Nadila. Saya berperan sebagai korban pembulian. Hai, saya Setia. Saya berperan sebagai teman korban. Dek salah siji sekolah ana siji kelas sing duwe murid jenenge Lydia, Meida, Nadila karo Septia. Arek-arek iku awale koncoan apik soro, tapi pernah ana masalah sing garai koncoan arek-arek iku bubar lan pada akhire dek sekolah pas jam istirahat. Bener, seharusnya gue beli juga anyar. Syukurannya deh gue senang. Wes lah, satu BE. Wah, Nadila dulu kontraknya bisa ngemelot. Iya, setiap saya jadi pahlawan nganggo Nadila. Aja salah paham, aku cuma membela konco untuk memperlakukan Sunda aku. Kowe ndelok lambine Nadila, pasti kowe guyu. Iya teman, kowe anyar, kowe ora isin. Aku ora gelem kok iki maneh. Kowe sabar daripada dipikir soal mending kene nanti. Ya saya Deloken lah, kene ketemu maneh ambek arek iku sing kerudunge buluk soro. Ya wes, ayo merono ben tak kuda karo aku. Ya wis, ayo lah. oh, saya gak izin tahu mulai sing lha apa isin? Kan isin minggu meneh. Masa awakmu gak izin kerudungmu tok sing buluk. Sing lainnya lo enggak. Kan pasti wae sih cuma ganti warna atau mbak ya ganti biar padha karo liyane. Bener sih omongno awakmu iku. Mosok ndak mampu tah tubuh. Aduh keren deh. Dino kesoke Nang di konjomu. Aku urung kelas. Apa kon takon? Apa Ya apa aku pulang foto. Kau ya lah. pasti berarti kamu kan? Emangnya kowe duwe hubungan apa? Kok sampai belo soro? Ya kan. Me loh iki ada wis teko. Loh kok wis anyar-anyar kerudungmu nang
arek kok ngajar sih. Ayo. Si Buluk wis ganti kerudung. Iya, Caca dulu ndek jerone kelas. Oh, ana sing ganti kerudung anyar iki. Wah, tibae bener. Kowe sih awalnya tak omongi, wis gak percaya. Saiki wakmu winginane koncoan tindak kesuka gendok. Terus apa? Sekan aku akhirnya apa? Wes rek, ndak usah ganggu aku meneh. Kalau aku ganti kerudung, kok aku meneh sih urusan diri aku. Ya wes lah, kok ganti diri manik. Ya wis lah, ayo. Wes. A few moments later. Meh, delok ya arek iku. Kene ketemu maneh ambek arek iku. Sing kelambine enggak pernah. Lon-lon ae gak sih kon ngomong, jauh durasi. Slowen disulit. Oh, awalnya ketok sih gak isin ta awakmu gawe kerja sing bulu iki. Iki telu. Oh, saya gak isin ta waktu gawe kerja sing bulu iki. Lah apa isin? Kan masih bisa digawe. Masih Zen. Kesok anjing. Oh, saya gak izin awak. Oh, saya gak izin ta gawe kerudung sing bulu iki. Apa isin? Kan isin minggu meneh. Mosok gak kamu gak izin kerudung tok sing bulu, lainnya lo enggak. Kan padha ae, saya cuma beda warna. Ya, mbak ya diganti gak sih? Wah. Mbak ya sih. Mbak ya tuh. Oh, saya gak izin tawakmu. Baiklah. Kambi mana? Aduh, kambi terus, Rek. Gak sih mau. Apa sih gak sih? Iya bener lah. Iya bener lo gak. Satu muda. Lo ya. Nana apa tak punya? Oh jadi geser-geser nih. Udah tak guys ya. Kalau aku ada dari salah. Saya dulu wis ganti kerudung. Masa sih? Iya, Caca dulu ndek jerone kelas. Oh, ada sing ganti kerudung anyar itu. Alah, kok kayak bisa berdua? Aku lupa. Si Buluk wis ganti kerudung. Masa sih? Iya, Caca dulu ndek kelas. Iya. Oh iya, ayo kene. Pihak Bullying merupakan ekspresi menyimpang pada anak dalam upaya pencarian jati diri, peran pendidikan di keluarga dan sekolah sangat diperlukan sebagai penyeimbang.